Njajal ngetes kamera cah soalnya HP ku jan wis suwi tenan kok bodol. Dadi kamera mburine nggon aku ki rusak. Terus baterainya ya melempung kembung gedhe ngene lho cah. Kayak iki aku ya seneng gaweni video. Dadi lek tiap gawe video ki nggo kamera ngarep suwe-suwe jan ra masuk tenan kok. Lahirnya tak dandake wae soalnya aku tak gaweni gawe video ngene iki. Ya walaupun HP elek-elekan kuwi lek rusak jan rasane coto tenan cah. Opone lek seneng gawe video mosok iya arek gawe kamera ngarep terus ya ra masuk to cah cok. Lah iki rampung bali ndandake sekalian tak tes, sekalian aku meh tuku sego Lamongan soalnya iki ket awan aku ya blas gak mangan akhirnya bah mampir ndek warung Lamongan ngene iki jan krucuk-krucuk tenan. Iki aku mau tuku bebek goreng. Kayak perdana iki aku tuku ini soalnya ndek kene iki warungnya anyar cah. Dadi ra ngerti soal rasa-rasane piye-piyene, sing penting jajal ae. Lek weteng luwih insyaallah ya tetep wareg, tetep ngrasake enak lho cah. Wah sambelnya ndek kene iki asli ra awal okweh tenan. Aku jan rada heran kok cah nek mangan bebek goreng ngene iki. Mesti nggen bagiane silit kene iki mesti rada langu ngono lho. Lek cacah opo ora mangan gak bagian silit nggon bebek ngene iki langu opo ora cah? Oh iya cacah piye iki? Poso wis ora setengah sasi punjul. Kira-kira wis mokel ping pira? Ping pisan, ping pindho, ping telu, apa ping papat? Apa malah mokel kabeh rung tau poso babar blas?